Nanti Pak. Ngarep wis gede-gede ora gelem ngiwangi ngarep iki. Ya wong cangkem yo opo lah. Masuk iki pas wae omah sepi iki pacarku tak jarene yo gathuk iki. Sik tak beli. Masuk iki dibel iki. Tak beli serono. Halo ya. Ning ndi ya? Kan rumah sepi iki. Iya tak OTW rono aku. Ya, oke. Lah iya. Ora anak wong arep ya. Sedang mendung ngene iki. Rondo liwat ya. Oi. Lengak malah. Mendung ndang arep yo, sekarang mulai ngrasapine langsung. Oke. Jadi, tanda depannya ini. Nah, tunggu es. Tuwek ra dunung dur. Aku mau anak empuk. Di itu ya sonati pindho lho iku. Agak perak kosek iki. Ya biduk aku. Perane ya skuy. Ya, awal. Nutup. Belum. Oh, cung. Kok yo diaten-aten ngono bareng. Sing mbok tiru sapa ngene iki? Ora ngene piye? Jel to. Kok ngekei. Kilo piye? Kaya wong konem. Wes nang diteram lah. Omahe negara ndi? Wong negara Togo Bogor iki. Diteram lah. Yo.